Aduh, adem merek. Aku masih adem yuk, gak wedi. Udah no salju aku gak wedi. Sing penting ono sing menghangatkan diriku. Sing pundi? Rahasia, aku mbok sir. Oh alah, wis mudeng aku. Endi? Mudeng klambi krem iki to. Oh ngawur. Alah, iya. Anyar. Punten iki. Pun monggo. Nggih selak adem ya. Kathik ya panggonge kuat karo gone lokasine. Apa maneh udan? Nggih. Bolak-balik aku dikongkon Pak Lurah, dikongkon panitia. Mi jarine mek kepingin udane leren, katoke dibuak. Terus Nang ndukur terop. Iki jare Pak Lurah. Katokku mau tak buak, bleng. marang ngono terang. Tambah deres. Terus cari panitia, butuh kato Mi. Apa? Kotang. Terus kota Tak buak beleng. terang. Udan angin. Jangkep ditongkas dibuak gak duwe bekakas aku iki. Iki terus ngelembre. Nggih saderengipun kula ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napa pun adem Bapak Ibu kok jawabe mek wong pitu. Kula kandhani nggih, hukume wong jawab salam menika wajib, sing muruk salam sunah. Mongko ana wong salam gak dijawab berarti Dosa. dublek. Monggo dipun jawab Bapak. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi kunjuk selamat sedaya senimane. Amin. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Le. Sampeyan iki mau iku napa Mas? Dikempit. Dikempit ku mek katokan, katokku mari tak buak do terop iki lho. Kongon ngempit ya apa? Udan nglowor. Lah iya. Mbok kira kena lengo gas nglowor. Alhamdulillah sami sehat sedaya nggih. Sami rukun sedaya nggih. Ayo dijawab sareng-sareng, rukun nggih. Karo tangga. Gak kompak karo tangga. Karo kanca. Karo maru. Rukun niku kala-kala mi, matur suwun. Nek karo maru kongkon rukun niku ya 1001. Yuk. Nggih. Tasik anyang goyong temriki channel YouTube kanthi padatan saben ke menika Bedayan Sekarsari. Nggih, matur sembah nuwun. Dalem maturaken kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Sing pundi Bapak? Kepala Desa Bapak. Oh niku. Brengose yuk ya. Ngawur iku kan bulurah ngapunten nggih niki rada celutak. Lah apa bulurah kak kira cemburu? Ya gak cemburu wong kon lanang. Dudu. Apa? Aku biyen sunat bareng Pak Lurah. Sembah nuwun Bapak Matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi mboten supe matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat pundi niki Merjaya. Nggih matur sembah nuwun sedaya Mbok Bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musikan Jombang. Ugi mboten supe mami Nggih. ngaturaken sembah nuwun kagem channel YouTube-nya Mas Dion Baskomania ugi Mas yang di sebelah situ mungkin aku nggak patek ngerti nggih. Wadah sangat ingkang meliput. Nggih. Perlu diketahui bahwasanya dalu menika channel YouTube yang mendukung nggih Budi Wijaya Budi TV. Wijaya. Mbak pilih jenengan pengen pirsa cerita pendek ludrukan rek. Nggih. Sageten Budi Wijaya. Ono opo ayo Budi Wijaya TV. Wonten cerita-cerita humor. Cerita humor Nggih, ludrukan. nggih. CEO ya yang terbaru. CEO yang Nggih. terbaru.
Monggo Mami. Ugi matur suwun kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya ingkang rawuh ing dalu menika. Lan bila jenengan pengen pirsa sejarah seniman sak Jawa Timur saged mirsani ten Gundul TV. Gundul TV. Nang Facebook kakerek cuplik-cuplikan. Monggo di-like, di komen, di sekekrep nggih. Oke matur sembah nuwun dulur-dulurku, anak-anakku, sederek-sederekku, sabu ingkang sampun rawuh. Nggih, matur sembah nuwun Mami nggih. Saking sabu seluruh Jawa Timur, ugi grup New Samudra matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi kunjuk matur sembah nuwun Kagem Bapak kula Sinten? Jarwo Bapak kula Roni. Nggih, matur sembah nuwun. Tim Kopior Setro sampun rawuh. Tim Setro saking Setro Setro nggih, oh tim Kopior saking Setro kembali ya. tim Kopior. Ngapunten, kena banyu ten rada anu. Ugi jeragane Giras Mbak Nini. Mbak Nini. Giras 3D. Matur sembah nuwun. Bojone Pak No, Nggih. Pak No kan bojoku nggih. Ingkang sampun rawuh matur sembah nuwun. Ugi tim Pedhot Jalur Langit Nggih. sampun mirsani ten kene. Abasut, nggih. Channel Nggih. YouTube Budi Nggih, Wijaya. niki saking niki Dawar. Mas Pompo matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi Mbak Vida matur sembah nuwun, ugi Abah Kusenan matur sembah nuwun rawuhipun, ugi Segodo Bacang Tarik matur sembah nuwun rawuhipun. Niki sing damel kuning-kuning niki saking pundi Mas? Saking matur Oh, Sugeng saking Balung Panggang. Napa grupe Mas? Oh, terbaru Sobo Bunden matur sembah nuwun. Napa? Oh, nggih, saking Balung Panggang, grup PT Anggrem matur sembah nuwun rawuhipun. Napa? Sopo gladak bingung aku. Oh Sopo iya. Bunden. Nggih, Yo, yo. Jati matur sembah nuwun rawuhipun. Pantat Saking Lamongan Tikung matur sembah nuwun sanget rawuhipun sedaya grup Setia Budi Wijaya yang selalu mengikuti Budi Wijaya tampil dimanapun berada. Nggih Mami? nggih menika padatan saben bedayan Sekarsari badhe kula wiwiti. Saderepun anak-anak wedok kula tampilaken ten mriki sesarengan wow bledek. ora buta kae buta koma yang gawe dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Gimana kalau sesarengan dua bledek kanthi padatan saben nggih menika bedayana Sekarsari. Sampeyan niku fokus ngadep rono Lomi. Nggih. Ngadep nang burian. Alhamdulillah baik. Mas, nali nduk ngarep kono lho Mas. Gak sepaneng iki engko nyambut gawe. Iya gak sepaneng. Langsung ke mawon. Buri ae. Primadona saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya Mbak Adis kali Mbak Bella. Monggo primadonanya Budi Wijaya ning Bella Senggawati dan ning Adis Arista. Mbak Sugeng Talu sehat nggih. Ora-ora mula kok diarani luwung becik masian tak lakoni. Mula es lilin lak dawa-dawa krasane penak lagi rasane ana
menika kalau mau Mbak Bella kali Mbak Adis langsung dipun lajengaken. Ayo Nduk. Si cantik jelita Ning Dias Aulia dan Ning Rani Asmara. Nek nang Jombang mampir sengon lemah tenang akeh wedine penoka sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine Sabaripun Mbak Rani kali Pak Marsha. sing duwe Pak Dias. gunung cupak pabrik areng Ning Nana Saleho dan Ning Marsha Aprilia. Jeragan areng sing duwe pucangan. Sanana disco sesarengan Mbak Marsha. Cantike Jawa Timur Ning Putri Agung Sedayu Ning Nyantika Dimasari dan Ning Kiki Amelia. Aku gak wayahe blas Mas. Belas apa jarwara? Ning Semarang mampir kos-kosan kadung sayang dianggep kanca Cocok. pelasteri Ya. dibuntel godhong sing tak tresnani bojone wong Bener. ya Tapi aku nerima kok yuk. Kenapa Mami Okta iki seneng udan-udan? Cara aku nangis gak ketok banyu mataku yuk. nggih sing duwe Reking Jombang. Jombang Ning Ika Rempong dan Ning Ani Kumala. Sugeng dalu abaroni. Nggih, sehat selalu. Ayo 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 ayo. Ayo ayo ayo.
tung tak gentuk peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Vikum Sukrisna, dan Ning Rizky Kasdi. 3 personel yang sudah hadir matur sembah nuwun, yang juga hadir di sini channel-channel YouTube yang sudah meliput dalu menika, yang lagi pantau Bapak Haji Roni Sugeng Dalu. Tiga personel sampun ngelajengaken Sekarsari, dilajengaken Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono, dan Ning Titin Subayu. Persiapan. Mbak Susan kalau Mbak Titin ini mau hitungannya sampai 10, tapi Mami Okta cukup 1 hanya dirimu. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu. Engkang pertama temeriki Mbak Endang dalam sinetron CEO yang terkutuk. Disusul Bursartini CEO sing diuber. Sugeng dalu pasukan nanti turu Lamongan. sekaligus senior-seniornya Budi Wijaya. Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Lamongan, perwakilan Lamongan menika. Ingkang kaping kalih Tuan Rumah Mojokerto Mojosari Ibu Mary. Kang kaping 3
Ibu Irma saking Jombang. Senggane sing rame rek. Tepuk tangan untuk seluruh artis saking Budi Wijaya. Yuk yuk. Nggih. Wah meriah sangat dalu menika nggih yuk. Nggih, masipun hujan itu tetap semangat. Donga kula katur jenengan sami pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Bapak Lurah Nggih. sugeng dalu ngapunten langsung blender nganan. Mas Jono monggo. Masih bersama Drewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolane arek Jombang sumangga. Jadi gue kembali Budi Wijaya. Ada kasusnya tau mas. Kata lupa lelah
nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggalanku gantiku kasunatan katur jenengan sami wis tak trima kasunyatan uripku tertipu dengan janji manismu janjiku bagai angin surga tapi semuanya dusta dulu aku kau terbuai aku di dalam pelukan ini engkau telah menghilang entah ku mana kini aku sendiri lagi kini aku sendiri lagi menjanda lagi janda 7 kali oh malu diri ini oh jadi janda 7 kali sing rondo mas terima kasih bos silakan warkop 3D terima kasih lalu warkop 3D tertipu aku tertipu dengan janji
Kutha Jombang arane Jawa Timur kakai uga disebut kota beriman bersih nyaman bos dadi nyatane kota santri ya pancen akeh pendake kesenian ludruk iku kabudayane ludruk putih wijaya iku ludruk andalane kan masih orang iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane terkawis kaya aku ora lali dina minggu ya pancen aku sing nyatane pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo katuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Gimana kalau mau pasukan Bedayang Sekarsari kang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yo Nggih, Mami. wonten woro-woro nggih wonten informasi. Oke, jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Ana unen-unen Jawa yu. Nggih. Jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali ji bejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Nggih. Kula Mami Okta Serli merintih di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya. ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. itu terus sambaro aduh adem merek aku masih adem yuk gak wedi udano salju aku gak wedi sing penting ono sing menghangatkan diriku Sing pundi? rahasia aku mbok sir Oh alah, wis mudeng aku. endi Mudeng klambi krem iki to. oh ngawur Alah, iya. Anyar. Bentar niki. pun monggo Nggih selak adem ya. Kathek ya panggungnya kuat karo gone lokasine.
apa maneh udan. Nggih. Bolak-balik aku dikongkon Pak Lurah, dikongkon panitia. Mi Napa? jarine mek kepingin udane leren, katoke dibuak Terus nang dhuwur terop. Iki jare Pak Lurah, katokku mau tak buak, bleng. marang ngono terang. Tambah deres. Terus cari panitia, butuh kato mi apa? Kotang. Terus Tak kotang. buat beleng. Terang. Udan angin. Jangkep si tongkas dibuak gak duwe bekakas aku iki. Iki terus ngelembre. Nggih saderengipun kula ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napa pun adem Bapak Ibu kok jawabe mek wong pitu. Kula kandhani nggih, hukume wong jawab salam menika wajib, sing muruk salam sunah. Mongko ana wong salam gak dijawab berarti Dosa. dublek. Monggo dipun jawab Bapak. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi kunjuk selamat sedaya senimane. Amin. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Le. Sampeyan iki mau iku napa Mas? Dikempit. Dikempit ku mek katokan, katokku mari tak buat lho terop iki lho. Kongon ngempit ya apa? Udan nglowor. Lah iya. Mbok kira kena lengogas nglawor. Alhamdulillah sami sehat sedaya nggih. Sami rukun sedaya nggih. Ayo dijawab sareng-sareng, rukun nggih. Karo tangga. Gak kompak karo tangga. Karo kanca. Karo maru. Rukun iku kala-kala mi, matur suwun. Kala-kala. Nek karo maru pengon rukun iku ya sewu siji. Yuk. Nggih. Tasik anyeng goyong temriki channel YouTube kanthi padatan saben ke menika Bedayan Sekarsari. Nggih, matur sembah nuwun. Dalem maturaken kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Sing pundi Ugi- Bapak? Kepala Desa Bapak. Oh niku. Brengose yuk ya. Ngawur iku kan bulurah ngapunten nggih niki rada celutak. Lah apa bulura kak kira cemburu? Ya gak cemburu wong kon lanang. Dudu. Apa? Aku biyen sunat bareng Pak Lurah. Sembah nuwun Bapak Matur ngapunten. sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi mboten supe matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat pundi niki Marjaya. Nggih matur sembah nuwun sedaya Pak bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Ngusikan Jombang. Ugi mboten supe mami Nggih. ngaturaken sembah nuwun kagem channel YouTube-nya Mas Dion Baskomania ugi Mas yang di sebelah situ mungkin aku nggak patek ngerti nggih. Wadah sangat ingkang meliput. Nggih. Perlu diketahui bahwasanya dalu menika channel YouTube yang mendukung nggih Budi Wijaya. Budi TV. Wijaya. Mbak pilih jenengan pengen pirsa cerita pendek ludrukan rek. Nggih. Sageten Budi Wijaya. Ono apa ayo Budi Wijaya TV? Wonten cerita-cerita humor. Cerita humor ludrukan. CEO ya yang terbaru. CEO yang Nggih. terbaru. Monggo mami. Ugi matur suwun kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya ingkang rawuh ing dalu menika. Lan mbok pilih jenengan pengen pirsa sejarah seniman sak Jawa Timur saged mirsani ten Gundul TV. Gundul TV. Nang Facebook akeh rek cuplik-cuplikan. Monggo di-like, di-komen, disekekrep nggih. Oke matur sembah nuwun dulur-dulurku, anak-anakku, sederek-sederekku, sabu ingkang sampun rawuh. Nggih, matur sembah nuwun mami nggih. Saking sabu seluruh Jawa Timur ugi grup New Samudra matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi kunjuk matur sembah nuwun Kagem Bapak kula Sinten? Jarwo Bapak kula Roni. Nggih, matur sembah nuwun. Tim Kopior Setro sampun rawuh. Tim Setro saking
Setro. Setro nggih, oh tim kopior saking Setro malih ya. tim kopior. Ngapunten, kena banyutan rada anu. Ugi jeragane Giras Mbak Nini. Mbak Nini. Giras 3D. Matur sembah nuwun. Bojone Pak No, Nggih. Pak No kan bojoku nggih. Ingkang sampun rawuh matur sembah nuwun. Ugi tim pedhot jalur langit Nggih. sampun mirsani teng kene. Apa? Sut, Channel nggih. YouTube Budi Nggih, Wijaya. niki saking niki Dawar. Mas Pompo matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi Mbak Fida matur sembah nuwun, ugi Abah Kusenan matur sembah nuwun rawuhipun, ugi Segodo Bacang Tarik matur sembah nuwun rawuhipun. Niki sing damel kuning-kuning niki saking pundi Mas? Saking matur Oh, Sugeng saking Balung Panggang. Napa grupe Mas? Oh, terbaru Sobo Bunden matur sembah nuwun. Napa? Oh, nggih, saking Balung Panggang, grup PT Anggrem matur sembah nuwun rawuhipun. Napa? Sopo gladak bingung aku. Oh Sopo iya. Bunden. Nggih, Yo, yo. Jati matur sembah nuwun rawuhipun. Pantat- Saking Lamongan Tikung matur sembah nuwun sanget rawuhipun sedaya grup Setia Budi Wijaya yang selalu mengikuti Budi Wijaya tampil dimanapun berada. Nggih Mami? Nggih menika padatan saben bedayan Sekarsari badhe kula wiwiti. Saderepun anak-anak wedok kula tampilaken ten mriki sesarengan tuwo bledek. ora buta kae buta koma nyambut gawe dari mana datang nyalita dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Nggih menika kalau sesarengan duo bledek kanthi padatan saben nggih menika bedayana Sekarsari. Sama niku fokus ngadep rono lomi. Nggih. Ngadep punang buri ya. Alhamdulillah baik. Mas, ngali nduk ngarep kono lho Mas. Gak sepaneng iki engko nyambut gawe. Iya gak sepaneng. Langsung ke mawon. Buri ae. Primadona saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya Mbak Adis kali Mbak Bella. Monggo primadonanya Budi Wijaya Ning Bella Senggawati dan Ning Adis Arista. Mbak Sugeng Dalu sehat nggih. Ora-ora mula kok diarani luwung becik masian tak lakoni. Mula es lilin lak dawa-dawa krasane penak lagi rasane ana sing tak batin peno gak Jawa gak gantian lung ijene. Gimana kalau mau Mbak Bella kali Mbak Adis langsung dipun lajengaken ayo Nduk. Si cantik jelita Ning Dias Aulia dan Ning Rani Asmara.
rene sabaripun Mbak Rani kali Pak Marsha sing duwe Adias. gunung Cupak pabrik aren ning Nana Saleho dan ning Marsha Aprilia Jeragan Areng sing duwe pucangan Sanana disco sesarengan Mbak Marsha cantike Jawa Timur ning Putri Agung Sedayu ning Nyantika Dimasari dan ning Kiki Amelia aku gak wayahe belas Mas belas apa jarwara ning Semarang mampir kos-kosan kadung saya dianggep konco Cocok. pelasteri Ya. dibuntel godhong sing tak tresnani bojone wong bener ya tapi aku nerima kok yuk kenapa Mami Okta iki seneng udan-udan cara aku nangis gak ketok banyu mataku yuk nggih sing duwe Orke Jombang. Jombang ning Ika Rempong dan ning Ani Kumala Sugeng dalu abaroni nggih sehat selalu ayo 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 ayo, ayo. ayo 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 Iya. Iya. Yuk, oh. Iya. Tas, tas. Tuntak gentuk peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto ning Vikum Sukrisna dan ning Rizky Kasdi 3 personel yang sudah hadir matur sembah nuwun yang juga hadir di sini channel-channel YouTube yang sudah meliput dalu menika yang lagi pantau Bapak Haji Roni Sugeng dalu
3 personil sampun nglajengaken Sekarsari dilajengaken Pengreman asri Budi Wijaya ning Susan Warsono dan ning Titin Subayu. Awas. Persiapan. Mbak Susan kalau Mbak Titi ini mau hitungannya sampai 10 tapi Mami Okta cukup 1 hanya dirimu. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu. Engkang pertama temeriki Mbak Endang dalam sinetron CEO yang terkutuk. Disusul Bursartini CEO sing diuber. Sugeng dalu pasukan nanti turu Lamongan. Sekaligus senior-seniornya Budi Wijaya. Engkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Lamongan, perwakilan Lamongan menika. Engkang kaping kalih Tuan Rumah Mojokerto Mojosari Ibu Mary. kang kaping 3 Ibu Irma saking Jombang. Senggane sing rame rek. Tepuk tangan untuk seluruh artis saking Budi Wijaya. Yuk yuk. nggih. Wah meriah sangat dalu menika nggih yuk. Masih pun hujan itu tetap semangat. Donga kula katur jenengan sami pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Bapak Lurah Nggih. sugeng dalu ngapunten langsung blender nganan. Mas Jono monggo. Masih bersama Drewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolane arek Jombang Sumonggo.
Budi Wijaya. Ada kasunya toh Mas. Saking Transjatim juga hadir. Mas yo kaito ganti rungono isi hatiku Mas. Orang gampang lupa Hati,
senajan katur jenengan sami wis tak trimo kasunyatan uripku. Subhanallah apa jarwo saking kopior Tertipu, aku tertipu dengan janji manismu, janjiku bagai angin surga, tapi semuanya dusta. Dulu aku kau sayang, terbuai aku di dalam pelukan. Kini engkau telah menghilang, entah kemana. Kini aku sendiri lagi, menjanda lagi janda 7 kali. Kini aku sendiri lagi, menjanda lagi janda 7 kali. Malu diri ini, jadi janda 7 kali. dadi rondo tak Sing rondo, mas. Terima kasih, bos. sirakane warkop 3D Terima kasih. sugeng dalu warkop 3D Tertipu, aku tertipu dengan janji manismu, janjimu bagai angin surga, tapi semuanya dusta. Dulu aku kau sayang, terbuai
Kutha Jombang arane Jawa Timur Rakai uga disebut kota beriman bersih nyaman bos dadi nyatane kota santri ya pancen akeh pondake kesenian ludruk iku kabudayane ludruk putih wijaya iku ludruk andalane kan masih di Purwangko iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane tertawis kaya aku ora lali dinamika ya pancen aku sing nyatane pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan kena kanggo contoh kanggo katuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Gimana kalau mau pasukan Bedayan Sekarsari kang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yo Nggih, Mami. wonten woro-woro nggih wonten informasi. Ye, jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Ana unen-unen Jawa yu. Nggih. Jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali ci bejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Nggih. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya. ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.